sulingnya Bumi Rejo orang itu padang bulan padang koyo bulane sing nyawe padang bulan padang koyo Mas Supi, iki ki lingak-lingak golek bolone. Bolone sopor nang urutane. Aku ora percaya nek golek kancane. Tetep golek cewek ngene kok. Golek cewek. Heh. Hah? Jaluk mik kok. Jaluk mik. Oh, jaluk mik. Ya. Ya. Oh, sik awas koncone iki, yo. Ala kadir. Ala kadir. Ala kadir. Aku iki tukang tambal
sabar rezekine sadalan-dalan Duit tinggalan Rambut sanjang lan bang kok iso Astagfirullahaladzim. ya Allah ya Rabbi Iki nyawa apa to kuwi? Hei. Kecantel. candal ruji kae. Aduh. Piye to? Gini. Lah ngomong gemik sih, Des. Lah ngomong gemik, Des. Mas Gun duwe wireless ora Mas Gun? Kuwi aja nah wis. Ya iki, lab, Anjalo ini ora lab, mat. Mat nyepet set Engko celuk kok pite iso nyepit manuk barang ya. Terus iki aku arep nyupitke. Piye? Nyupitke. Nyepit apa dicepit manuk ayo. Ayo nyupitke Riko. Aku iki aduh gak. Wis arep marsa barang. Malah rusak. Ayo. Badal wis. Aku iki tukang tambal ban. Ya. Sandalan-dalan. Cik Hop. Ki, sing tak milih sing ki lho nya sing ana kabel. Ana kabel iki. Ya. Ana kabel. Heeh. Des. Des. Iki lagune tas sekolah. Iki lagune tas sekolah. Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Asik. Ku kira bensin ternyata waktu ku kalah aku gak tahu yang Asik. Ku kira botol. Mesol Napa? Kowe kok malah napa? Rasa guyu. Wis. Ayo kepiye? Dik, acarane apa to? Rek, Acarane nyupet ke kelep acarane Sebenarnya rabine lagi. hah? rabine aku ning aku nanggap saiki rabine mbuh kapan. Piye wong piye iki? Kowe ngono kuwi. Ya kok Apa? Embuh. Golek. Oh iya karang le duit saiki dadi le nanggap saiki. Oh, bener. Sampe Des. Gawa mic wae Des. Iya. Kowe ora nganu lho. kowe iki nyampe bener. Yo. Kadang lagu-lagu sik Mas. Lagu-lagu dulu. Kentuji. Lagu apa? Kuwi nganune Des. Kuwi lho jarite. kuwi iki jari tembokku apa piye Heeh. nyilet Yo. Astagfirullah. Yo, musik-musik sik. Lagu-lagu sik. Apa? Lakoke sih. Ora lagu. Wajib sih. Wajib sik. Ayo berangkat. roda Anak gua. Lu manut Andes. Manut Andes lu. Ayo, Andes joget apa? Turuti. Heeh. Ngono kuwi. Yo. Ayo berangkat. Ayo prakonco rukune Islam yaiku iman syarat loro rukun kasiji Iso sirat kalawan ngaji Fitro
campur baur. Liren se adat. Ono ada Kasih kecau kawis hormat adat asar. Oh, liren sih. Apa Mbak Nah? Ya toh, Cek. Cek Sukina. Oh, jajane Pak Ijo. Oh, asukin udah di Pak Ijo. Lanang. So. Ya, saiki ngadeg. Ya. Weh. Tak nyanyi bisa lek Ruth karo lek Zen karo Mas Subi iki wis katmu wis nyanyi bengok-bengok. Iya. Oke. Ono sing request Mas Ringga. Apa? Zaman wis akhir. Hah? Zaman wis akhir. Zaman wis akhir. Koyo sing diwarokan ngono, Guys. Ojo pedieni. Lila Mas, lila. Lila. Ral sik. Ngene apa, Des? Ngriwes lila tenan, Des. Kami sambit binatang tamu kita. Kok binatang mah? Apa lah? Ya, gawe. Yos yo. Wis lila tenan. Atiku wis lila. Lila ya lila nek rasane. Najan batin ku kalorong-lorong. Cakep koyo api. Nanging aku rangkuwa merga atiku wis ketut tresno. Ora nyono ora ngira kowe madha dalile asmara. Tresnaku kang tulus Rapo Joko malah womlenyani. Apa pancen wis nasibku kudu pisan karo dirimu. Najang apot lo ning ati nanging aku ra iso Yo, satu lagu khusus buat Mbak Nah. Karena ngomong itu. lek Sukina Sutita. Ngomong itu. Lilo Kapiarso. Doni Ojo nangis. Yaudah. Tapi aja. apa wis ora kelingan sumpah janji marang aku ngoten lintang rembulan. Wis ganti talong hatiku
Jika bahasa Dejo Mesti nangis. Ditinggal kok ya. Siapa sing tinggal wong? Iki Riko. Hah? Riko to. Iya. Kebe nangis ya, sing sabar, sing sareh. Jodoh ki ana sing ngatur, terus sing ayem. Pokoknya kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Liyane, kata Hah? liyane. Liyane. Godhong lompong, godhong pring, aja plompang-plompong ndak untune garing. Kowe. Tak omongi. Aku nek lu karo Rudi payah. Karo Rudi. Karo Rudi payah. Kowe tetep nek Rudi. Isu aku wis turu golek Rudi. Isu-isu wis mumet dase. Mikir pralon. Pikir kelarat. Kowe wis tau turu nang Rudi. Wis, Mesti Rudi esuk-esuk Apa? mesti. ora. Nek isu-isu wis Ora. Hei. Tak ceritani, rong bengi lho aku turu ro kuwi. Sing wengi kepisan. Alah, kono ngentes dilewer kabeh. Ora. Rudi nek turu iso kaya desa. Oh piye? Greng. Sumpeli pring no. Ngono, lek Rudi. Kuwi fitnah kuwi aja, tapi ora ono buktine kuwi. Saiki aku gumun karo Mas Zen. Oh Mas Yen. Saiki wis gagah. Kuwi iki ngono, saiki wis ngene. Kon madhep rono. Madhep sana Mas. Edan. Iya. Ono sarangan kumo barang. Kowe. Ono dalan tuwa. Ono dalanan tuwa. Lek Zen. Heeh. Lek Biasane nek cah nom-nom Heeh. kan alise dipleret. Iki Mas Yen kene. Sret, mergane kok kang pikir. Sampun. Yo. Memet mau itu Memet. Iki. Jak omong mbok anu ya wis kono. Wis. Aku gek mikir aku. Apa? Embung. Piye? Mikir Met. gara-gara kopi bubuk ngono jare iki lho. Oh, Apa iso? Nah, kopi bubuk iki lho bubuke ro sapa ngono ora Oh, ngerti aku iki. bubuk ora sapa? Kayak sik, Takon Andes ya. kayak Andas diarak anu. Ki nyiar ke apa to, Des? Kowe nyiarke apa? Sing jong wet limang lampu wet. Sing sung sing kata eswek. Kowe bahasa apa kowe? Ora. Yo. Wes wes. Kowe bahasa Inggris po? Enso sofa besa. Ora, ki
Ki Andes ki nganu ki lho sing nyanyi merbabal nehi ngono kae. Oh iya, berbahan nehe musik. Kepiye? Obrol. Kalau sini berbahan nehe musik apa? Musik apa? Masih mahana di kafir naik ya nabi kopi kemana kopi kafir naik apa naik apa naik oh Ditelepon sapa? Oh sik maknya job. Mama anu, oh iya sandangane teles ora udan. Wah, nangis. Wes ajale. Malah nangis bocah yo. Nyilese gede wae, nyilese gede. Weh, nyilese gede. Jalo. Yo Des yo, yo selak udan ki yo. Apa wajibe? Ngamu iku. Ayo. Lep mingke pateni lep mingke Panteni sik. Lep. Wis latihan urung. Apa iki lagune? Lagune apa? Wajib ngain. Wajib kae lanang wadon luru ilmu. Wajib kae lanang wadon luru ilmu. Ojo irene duro rusak bodomu. Terus kene ya, wajibe. Ya. Rapiku asale agawe wona. Rapiku asale agawe wona. Kinarmo sunah, ulungi paring samaya. Apa Des? Kegedean, katanya kegedean. Latrak ya Des? mau rasa dewe J, sik. Oten. Oh, sik. Des. Aku ki umure wis tuwa, Des. Maksudnya maklum nek boyo. Yo. Sik lep. Ono siaran. Siaran Iya. apa? Siaran berita penting itu. Yo.
Benjang tanggal 29 Juni Satria Rimba badhe kapentasaken wonten ing dusun Kalangan Desa Sidomulyo. Tanggal 29 malam 30 badhe kapentasaken wonten ing Kalangan. Ugi tanggal 5 Juli malam 6 malam Minggu badhe kapentasaken wonten ing Drojogan Sidomulyo. Apa meneh iki? Wis let. Wis monggo lanjut ki. Wis. Des, Gondes, Rene, tandane. Iki, yo wis. Tuwae boyoke putih. Kepi, Ora boyoke aku yo rada makruh. lagu apa, Mak? Lagu apa? Gerajagan. Yo, yo, yo. Diwangi. Payungan iki ngopo to? Kok do payungan iki? Engko tau do payungan iki napa kene iki yo santai wae. Iya ki. Oh iya. Iki apik kok. Apa? Tik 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 bunyi hujan di atas genting. Payungnya apik tidak terkira. Cobalah tengok jahat cantik. Oh jebun.
benah wis to. Ra jelas. Kowe iki nyanyi dienteke. Lek Rudi saya tua saya nesuan. Gini ya, Des. Ting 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 bumi hujan. Di atas airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok jauh nanti pohon dan kebun basah semua. Burung kakak tua hingga sudah tua giginya maju semua. Potong giginya sekarang juga. Potong giginya sekarang juga. Giginya sekarang juga lentung. Goblok aja dikumpul cangkemnya. Mosok. Ya. Ya. Jalan yo. Ya yo. Sing kene. Mah koyo ulo. Ora ojo. Sing ngono kan lho, pojoke lho, pojok. Ora mati. Oh. Des, sing pojoke lho, sing cewek-cewek iki lho. Kono. Keberatane. Aku malah koyo apa kuwi? Iki aku nemu. Endi yo? Malah keweden. Sik Des. Kowe rono kopelan karo kudune kono. Kowe rene kopelan karo kudune iki. Saiki dikompake. Kowe sing sisih kiwa. Aku sing sisih. Tengen. Ayo. Tutuki Mas ngomong. Ayo. Ya. Wah, Mas Rudi. J. Aku isin. Heeh. Ditonton Serkandine CR. Mangane kuwi rene mbah njaluk. Wah, Kuwi bareng njaluk cilok aku iki. ayo Des. Ayo. Wis angel. Malah koyo manuk. Ora Pak, kono. Ayo. Ajik ngono. Dideketin sih. Ora madhep guyu. Aduh. Wis to. Ara, iki aku nemu sing paling luntas. Ora ngono ya. Yo. Kancane mati nyak dingu. Ya ampun ade. Semenep aku. Ora cukup, Pak. Ora kompak Wis pisan. payah iki. Wis ora Wis apa-apa. gawe lagu mana yo. Manut. Apa? Dom. Oh, bintang kecil. Jarum. Yo jarum-jarum langsung ngapain? Langsung mlebu bablasan. Yo. Siap. Yo.
Ayo, ayo. Aku di dewe. Ayo, we. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Kowe aja mendelik. Kok aja mendelik ben napa? Kok aja mendelik ben napa? Aku klebon. Ben napa? Sego. Wis, saiki ada sing kon atraksi. Yo, yo. Oh. Awal Iki atraksi apa sih iki? Atraksi Des, klebon apa? Kowe kok. Dadi. Oh ya.
Adek
Apa? Piye saya kowe? Ya ora apa-apa Ora kok sampeyan. apa-apa. Wis teko Sawane sampeyan. akeh kok. Ora sawerane teko dipek kowe kabeh. Wis, kowe lek nggo sendal tengen kabeh apa kiwa kabeh iki? Oi, Ya kuwi jenengane sok. Nah, Yoto. Yoto. Ya wis apik. Apik. Matur suwun sing kei sawerang muga-muga tambah rezekine. Amin. Sehat selalu. Amin. Sing gure ngondango. Kowe isih kuat salto. Aku Jaman bisa Jaman bisa akhir bumi goyang Akalin jungkir akalin jungkir negara bubrah zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akalin jungkir negara bocah. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Sahir zaman sahir bumi goyang tuangi jungkir negarane bubrah zaman wis akhir dojone sukses
Lakon apa nih Rey? Kak Bali. Ya, kalau Bali. Lilan nono Des, dhewe le bali go iki lho. mit mule Yo. Mesti kula yen kudu jodohne muga enggal ato sulit wong kang bisa lateni pancen abot jroning ati ninggal wong sing tak tresnani ade kados wong kawula Eman